Luar biasa. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Gareng. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Akbar. Alhamdulillah atas berkat Alhamdulillah. rahmat Tuhan kita diperketemukan kembali ana ing Alhamdulillah. Desa Kewagian. Kewagian nderekipun Kecamatan Loceret. Loceret, Nganjuk, Jawa Timur. Alhamdulillah penontonnya luar biasa, Mas. Membludak luar biasa, tumplek blek kaya dene banyu ngendong. Weh. Saka ngendi papan dadi siji mung kepengin bot-bote mirsani ndi to sing jare kondang dalang Mas Akbar. Weh, piye nek ngomong Mas Akbar piye? Akbar. Weh, nganggo kol-kolah kubro. Iya, ben ketok kaya wong Islami ah. Iya. Ning estu luar biasa. Iya. Alhamdulillah. Wilujeng dalu, Ibu. Sami sehat nggih? Sehat, alhamdulillah. Kula ora patek kok, Bu. Lho lho. Wong diundang ning kene iki kudune atine seneng, pikirane seneng, kok ora sehat lho, Mas. Nampa bayaran lho. Lah sing ora sehat aku kok, sing protes kowe nyapa to, Mas? Lho lho lho. Alam koyo ngene iki kon jaga kesehatan rada angel, nek usum udan akeh. Usum udan, heeh. Heeh. Mula nek golek lara iki gempang, nek golek sehat ki angel. Lho, lho. Ibarate metu sore udan-udan, sesuk iso dadi ketisen pilek watuk. Betul. Metu awan panas-panas, sesuk iso dadi sumer-sumer. Lho aku nek iki nganggur ning omah ya lara kok, Mas. Lara napa, Mas? Lara ati, Mas. Wah, lara ati iki ora perkara musim lho. Lara ati ya apa sampeyan iki? Alah alah, kowe ora ngerti kabar. Wong seniman iki sampeyan iki menjadi ibarate pelawak, menghibur para warga masyarakat. Kok iso nyenengne atine wong liya iso penak, kok iso nyenengne atine dhewe ora iso. Kuwi rak saiki. Heeh. Ndek wingi aku lagi rampung kuliah. Oh. Tangga-tangga ngrasani. Apa jajak kae lho, rampung kuliah yo nganggur. Wis, ben. Apa jajak kae lho, gede-gede jek ngrepoti wong tuwa. Oh. Alhamdulillah saiki aku dadi gareng, dadi pelawak. Alhamdulillah. Pembuktian. Pembuktian. Lho jek dirasani. Nek ngrasani piye? Karo jajak gareng ijek ngrasani tanggane. Oh. Lho wong urip kok ewoe ora jamak. Ning Dirasani alhamdulillah terus. Aku ambak koyo ngene dinyek ya wis tak menengne, Mas. Tanggaku nek ngenyek ora sithik ya, Mas. Jajak kae lho, tuasan sarjana saiki gede-gede gur gareng, ngarah gareng lho iso dipangan apane? Ora ora nek dadi wong sugih. Astagfirullahaladzim. Kuwi mau sing tak omongne ning ngarep hake tetangga iki berarti ora dicakne karo tanggamu. Lah mula kuwi Mas saking lara atiku. Gandeng aku krungu tak parani. Piye muleh omong, baleni pisan kas aku ngono. Baleni pisan kas. Kowe iki lho gareng tangeh nek iso kena dipangan ora ora nek dadi wong sugih. Enteni tak buktekno aku. Aku lulus kuliah 2018 terus gareng. Gareng. Saiki 2024. 24. 6 tahun, Mas. 6 tahun gareng. Alhamdulillah tak parani ngomahe. Saiki balenono pisan Mas, leh mumuni aku. Gareng tangeh nek iso mangan, tangeh wong sugih. Bener kowe aku ngono. Kok iso bener? Lah teko saiki jeh ngene ayo, Mas. Ya kowe iki wajib untuk bersyukur. Akeh apa sithik kuwi rezeki wajib untuk disyukuri ngono. Ya ora iso. Lho lho. Ya ngono. Disyukuri nek akeh sithik kon syukur, wong sesuk nggo tuku mangan kurang kok syukur. Ya syukurno tanggane tenan kuwi ya. Rumangsaku wong ning kene iki ditimbali, diwenehi dhuwit, diwenehi rejeki, kudu syukur. Ya toh, nambah seduluran poneh masyarakat Kewagean. Alhamdulillah ya Mas ya. Heeh, acarane ngerti urung? Ya ora ngerti wong aku rene sing ngejak kono. Lah ya acarane kuwi tasakuran. Tasakuran ini apa? Syukur, syukur. Syukur. Syukuran, syukuran. Syukuran. Syukuran apa Mas? Lho. Bleh pitik anu, sapine bayi, sapine bayi. Kuwi iso sapine bayi, Pak Pianto. Heeh. Weh, Pak Pianto. Pak Pianto magister manajemen. Manajemen. Lho lho, kita kok kenal, kita kaya akrab ngono. Mosok to Mas, Mas. Pak Pianto terpilih menjadi dewan. Heeh, Alah, wakil alah. rakyat. Kancane bapak niku. Lho lho, Pak Pianto iki? Nggih. Pak Pianto rak dewan kene to? Heeh. Padha bapak iku nggih dewan, Pak. Lho lho. Bapakmu ki dewan? Dewan. Dewan apa? Dewandi, Pak. Apa kuwi? Jenenge bapakku ki Suwandi. Oh. Ning desa nek cah cilik-cilik nyeluk dewan, D. dewan. Oh iya, dewan. Oh iya, dewan. Dewan ndak pundi? Ngarit. Iya. Wah, Nggih sami Pak, alhamdulillah kita senasib sama-sama dewan. Dewan. Nggih ning alhamdulillah Atase Piyai misuwur jek seneng karo kabudayane, gelem gelar kabudayan kanggo tontonan, syukur bagi engko ana saripatine sing kenek dadi tuntunan. Muga-muga warga Kwagean pinaringan seger kewarasan, tinebihna ing suker sakit, cinaketa ing bagya mulya, antuka kabagyan pindhane reseping wujuding samudraning apa ngono gesang, Mas, ya. Dadi wong urip iki wis entuk samudraning gesang, tegese wis entuk air kehidupan, uripe sak obah polah entuk berkah, sak krembyah mamah. Amin Allahumma amin. Wis dongane ora akeh-akeh, ngakurene ya golek donga, Mas. Oh, sampeyan ini golek donga. Lah nek ora muga-muga didongakno warga semene akeh, mongko dongane wong 40 kuwi luwih mandi. Lah mongko nek iki wong 4000 gak ya berarti berapa kali lipat mandine. Kula mboten njaluk neka-neka, Bu. Mang dongake kula seger kewarasan, panjang umur, gampang golek rezeki. Amin Allahumma amin. Wis disembadani Gusti Allah aku panjang umur. Amin. Aku tok nek kanca-kanca gak roh wong do gak njaluk kok. Ya penonton pecinta budaya malam ini ndongakne kabeh no dalange panjang umur, sindene panjang umur, pengrawit kanca-kanca ya panjang umur. Lah kowe mau njaluk ora? Ya durung. Lah mula nek durung ya aja gagas njaluk panjang umur, wong durung njaluk kok. Aku wis genah wis njaluk kok, Mas. Ya otomatis ngono kuwi otomatis awake dhewe iso menghibur, nek wis menghibur gawe senenge atine wong liya mesti didongakne. Urung karuan. Lho lho. Kuwi nek sing seneng, nek gak seneng. Oh. Wong nonton wayang iki titikane gempang, Mas. Gampange piye? Angger mirsani wayang kok linggih jenjem anteng madhep mengarep karo guyang-guyu gela-gelo berarti seneng. Oh. Nek ora seneng sepele, Mas. Sepele. Mau-maune lungguh kok ora seneng ngadeg nyet mulih karo glendeh-glendeh rasan-rasan. Heeh. Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nek ora seneng. Gandeng piyaine seneng, alhamdulillah semene oke do lungguh kabeh. Sebabe apa kok lungguh? Lho lho, ya menikmati wayang. Ora iso. Ben ora keju sikile. Ora iso. Lho penyebabnya apa penonton wayang kok lungguh? Lah ora nek kursine ya deprok to, Mas. Aja nek kursine ya lungguh kursi to, iki ngawur iki. Ya ngene iki malah merakyat kok. Leres, malah dadi akrab, dadi akur. Iki beda agama, beda pilihan, beda suku, beda bangsa bebasane, nglumpuk dadi siji nyatane ya dadi guyub rukun. Tumun tanggapan apa sing paling guyub rukun nek gak gur nonton wayang? Betul. Paling nek nuwun sewu, sing hura-hura ngono kae do joget do malah nyenggol kancane dadi bengkerengan, dadi padon. Nek ngene iki anteng ayem tejem lho. Malah sok-sok sing maune ora kenal gandeng jejiran dadi kenal. Masya Allah, ayeme ning Indonesia ngene iki lho, Mas. Ayeme ning Indonesia. Lah iki jajal ning bangsa liya, tuladane ning Palestina koyo dina iki nembe kenek apa jenenge perang. Apa ya kober nonton wayang. Ning kono mula ora ana wayangan ya, Mas. Ora ana, Mas. Ning nek perang malah bendina. Oh. Ah sing perang tenanan wonge tenanan. Lho lah nek kene gak tenanan to kowe? Ya perange wayang. Lho gak tenanan. Lho, ya perange wayang ning tenanan sing perang wayange. Lah ngono kuwi digenahno. Mas tuh nek tenanan ya kono tenanan, nek gak tenanan kan tak genahke karo Pak Supianto. Pak, le nyambut damel gak tenanan, le bayar yo gak sah tenanan, aku ngono mesti lho. Sik to. Perange iki tenanan. Lho, ning sing perang wayang ora wong, ngono lho. Oh ngono dadi menggambarkan nek kuwi perang. Menggambarkan perang. Jadi ora tenanan perange. Oh, lah kowe berarti warah-warah wong kene mbok kon perang. Lho. Maksudnya piye ya? Perange mergo enek konflik. Lah ya berarti nek konflik kudu perang. Ya kudu perang. Lho, lho, pagelaran wayang iki kudu merata. Ana lagu-lagune, ana guyone, ana pituture, ana perange. Apa enek wayangan kok sewengi ora enek perange, ora enek konflik, ora enek gegerane belas. Oh berarti kudu nganggo geger. Heeh. Lah nek menurutmu ora kudu nganggo geger to? Monggo bapak-bapak mbok menawi mangke sampun kondur saking mriki saged gegeran teng griya piyambak-piyambak. Ya ora ngono, tontonan nggawa tuntunan. Lah ya berarti enek perang omah ya nganggo perang no. Piye ya kok angel. Lah nek menurutmu wayang ora usah nganggo perang? Ora usah. Lho lho. Lah piye nek gegeran ngono piye? Damai to, Mas. Diselesaikan dengan berdiskusi dan bermusyawarah. Lah ngene. Piye kowe? Iso ora wayangan sing tanpa perang? Ben masyarakat ki nonton, oh nek ngono perang gak apik. Oh, wayangan sewengi oh gak nganggo perang. Lah apa rame? Diskusi. Lho. Iso diskusi Mas aku. Oh ngono pancen yo gathuke. Gathuke. Kuwi tegese wong urip kuwi ora iso luput perang, kuwi tegese memerangi hawa nafsu. Ora kok filosofine. Ngono kuwi nek tak kandhani kowe roh to kowe. Ngene dadak tak omongi sik. Aku arep muni ngono kedhisikan awakmu. Ya ora kok perkara kedhisikan aku. Oh pintere ya dhisik aku kok, Dik. Nek kowe iki rak sauyuhku adoh. Dalang kok diuyuh-uyuhne iki lho. Lah iya mesti nek cedhak kan kuyohan to, Mas. Mula sak uyuhku adoh ngono lho. Tegese iki Jaraknya itu jauh ngono lho, Mas. Ning betul kok sampean ki Nek ibaratnya aku bener terus to, Mas, apa tau salah to aku iki. Diambut ngene lho, sik maksudnya ngene, sampean ki tuwa sampean ngono lho karo aku ki. Lho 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 lho. Nek umur boleh tua aku, Mas. Nek gagah-gagahan ya nuwun sewu. Napa? Gagah aku to, Mas. Nek iki aku ora trimo iki. Kok iso ora trimo? Lah nek gagah napa kok rupane dioneng-oneng putih, ora percaya diri. Oh, alah sing kleru kowe, Mas. Wong nampa biji gagah kuwi ora kok perkara bagus rupane apa dedeg dhuwur cendheke dudu. Perkarane wong gagah kuwi apa? Aku ndek bojo kono urung kok, Mas. Ya nuwun sewu, ora kok umuk ora sombong, elek rupa, Mas. Gagahe wong lanang nek lakon ndek bojo, Mas. Wong lanang diarani gandeng, wong lanang diarani gagah, wong lanang diarani payu nek wis ndek bojo, Mas. Dadi nek menurutmu aku arep gandeng kaya apa, gagah kaya apa, urung diarani gagah. Urung gare gagah, urung ndek bojo. Pertanyaane mung siji ya, Mas. Apa kuwi? Kowe jane seneng rabi apa ora? Lho nuwun sewu. Bocah lanang kuwi nek wis umur, wis diwasa gek ndang omah-omah. Syarate wong omah-omah nek wis kelakon kudu iso golek penggawean, golek penghasilan, nyukupi kebutuhan raga lan kebutuhan nyawa. Saiki jenengan wis iso golek dhuwit. Ya ora? Ya wis lulusan sarjana. Berarti rak ya wis diwasa. Diwasa. Lah kurange apa jajal? Ngene lho, maksude iki ngene. Rabi kuwi ora gampang. Lho kandha sapa? Angger dhuwit 500 duwe nggawa ning KUA rabi kok, Mas. Gobloke lho. Kok kondo rabi ra gampang nyapa? Maksudnya ngene lho. Rabi kuwi ora mung ngrabekne bocah lanang karo bocah wedok, ning ngrabekne wong tuane, menyatukan visi dan ora usah. Wong tua wis do rabi dhewe-dhewe. Kok dadak mbok rabekno wong tuane ngopo? Butuh menyamakan pikiran sevisi. Ora iso nek mbok kon padha ya ora iso. Jenengan senengane apa? Hah? Maem senengane apa dahare? Sego pecel. Lho aku seneng aku lontong, lho ora padha. Mbok kon padha sego pecel kabeh, bakul lontong ora payu. Wis ben do pikiran dhewe-dhewe. Maksude iki rabi kuwi ngene lho. Rabi ki angel. Ora usah kandhan, wong kowe urung tau rabi kok kandhan. Saiki akeh ning berita, anak dibuang bapake, anak ditelantarni ibuke, mergo broken home. Ya toh? Kuwi nak mergo sebabe faktor utamane belum siap mental seorang laki-laki dan mental seorang perempuan untuk menikah. Berarti kowe urung siap mental? Durung no, makanya perlu menyiapkan mental, mematangkan pikiran dan hati. Oh, gek cah iki gak ndek mental gek. Oh, maksudnya piye? Lho wong lanang kok ora ndek mental, hingah-hingih. Ya duwe ning perlu dimatangkan lagi. Ya toh. Lho, urung mateng. Bu, silai kompormu, Bu. Tak godhoke delok cah iki. Kowe iki ngombemu ya apa? Ngombe, ngunjukmu ya apa ngunjuk? Lho, teh. Oh, lah kurang bergizi, Mas. Lho, kudune ngombene bocah nom ki apa? Kaya aku lho. Ngombene apa? Susu ayam. Sik to. Ayam kok susu iki lho. Lho. Pengalamanmu cethek berarti, Mas. Susu iki ra duwe ayam. Ayame ra duwe. Oh alah, ngene lho Mas. Saiki wadimu mulai kecandak. Wis ora duwe mental, pikirane cethek. Ngono kok. Ayame ora duwe susu. Oh alah. Sing duwe susu ki sapi, kambing. Ngono. Oh alah, lek kae lho, enek tulisane gedhe lho. Mie ayam. Lho duwe mie. Mie ayam. Berarti aku mau bar ngombe susu ayam kae lho, mie ayam. Ngene ya. Kaya ngene kok ngelokne IQ ku ndek. Kamu itu yang kurang bisa memahami kata-kata mie ayam. Iki maksudnya iki ombenane pitik. Alah, kalau tulisannya mie ayam. Berarti ayame duwe mie. Mie ayam toh. Suwi ramayang cangkemku wancing aku. Mie ayam ki makanan. Oh, kok iso mie ayam? Kae lho tulisane mie ayam. Mie iki diwaca mie kuwi gandengane bakso. Alah tulisane kei sambel. Nek ngono gak nganggo mie ayam. Lah kae mie ayam. Lho, kuwi bahasa Indonesia ki ngono kuwi, mie. Ning macane mie ayam. Lho. Ngono lho. Cethek cah iki. Cethek piye to? Lah aku nyatane rono ya duwe susu kok. Lah pesenmu mie ayam. Duwe susu. Lah kok iso teko susu? Susu ayam. Lho. Lah kok mie ayam? Hah. Mbuh reng aku. Alah ngalah, wong dhek merasa memang rendah kok. Jauh dhek ya nuwun sewu, nuwun sewu. Tra nek IQ ki Wis rabi, wis rabi. Ya wis to, Mas. Anakmu piro? Siji. Lanang apa wedok? Wedok. Wis kurang piye neh? Ya sekolah wisan. Sekolah Mas TK. Lho Mas Samu. Ya iso ngragati ya gur sak gareng iki. Alah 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 bojo kuwi kecukupan Mas. Anakmu ngono kuwi ya mbok sangoni nek sekolah. Alah alah nek esuk tak sangoni sak juta nek rantek balik sekolah neh aku ngono. Alah le. Anake TK apa SD? TK. Budal sekolah mbok sangoni sak juta. Nek ora entek mulih ora entek. Mulih entek balik sekolah neh nganti entek lagi balik aku ngono. Sik kok sombong men, nggur sak gareng kok anake sangoni sak juta lho. Wong cilikanku biyen nggur sangoni nek SD kuwi 5.000, nek SMP 10.000 ngono kok. Ya tarape beda Mas antarane aku ambek kowe aja dipadhakke ya Mas, Mas. Jajiret kok kemaki men. Lah aku ya gur angen-angen kok Mas. Nggur angen-angene di belakang. Lah nek kan aku wong kecukupan Mas. Apa kecukupanmu nggo ndi? Alah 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 bojoku ya ana yane apa-apa tak cukupi, Mas. Berarti mbok tukone emas-emasan, motor komplit, mobil komplit, mangan ya sing enak-enak, tumbak cucukan. Lah jare kecukupan berarti kan iso nyukupi butuhe wong wedok. Iya, ndek iki njaluk gelang. Heeh. Mas tukoke gelang, cukup, Dik. Terus, Mas tukoke motor, cukup, Dik. Tukoke tas, Mas, cukup toh, cukup, cukup. Lah nek kuwi kere iso ngene cukup iki tegese ora disembadani, ora dituruti. Lah ngono kok wani rabi. Wong permintaane wong wedok ora iso nyukupi ngono kok wani rabi. Ayo, aku nak mempersiapkan kuwi kabeh. Dadi nek wong wedok njaluk apa-apa, aku iso nuruti. Lah iki sing susah, Mas. Mula wong wedok do moh mek bojo dalangi sebabe omonganmu iki. Kok moh mek bojo dalangi piye? Kowe mau ngendika piye? Lho, apa-apa tak cukupi, kabeh-kabeh tak turuti. Turuti no. Lah kuwi nek wong wedok siji seneng kowe dadi bojomu mbok turuti, engko gegek nek wong wedok liya-liya ya mbok turuti kabeh. Mula to mula nek ngendika hati-hati, kaya aku cukup nggo bojoku tok, Mas. Lho, maksude iki aku ki sing tak kandhakne mau ngarep menyiapkan mental, menyiapkan ya kuwi secara finansial, ya toh. Dadi sawaya nek rabi apa wae permintaane wong wedok tak sembadani, tak turuti. Oh, mau tenan po ora? Heeh. Mas nyuwun jarik tulis tukoke. Oh, terus jarik ditulis ngono. Jarik tulis iki jarik sing ditulis kuwi lho, langsung. Lah ya jarik ditulis. Iya. Ditulis ditulisi jarik. Piye to Mas, aku bingung aku. Jarik sing ora cap. Nah. Oh, berarti jarike palsu ora nek cape. Ya asli jarik tulis. Ngono. Alah mbah Mas bingung aku omongane kowe gak level blas kok. So gak level lho. Nek hebat lho, kita selama tidak jumpa, ya toh. Ning ketemu pisan kok ya kompak lambene abang-abang-abang. Berarti kita itu sehati ya, sehati. Ora kok sehati. Apa-apa? Wong terah dikabari bapak kok. Aku abang Mas yo aku ngono. Mongko aku urung duwe nyilih to aku. Tak kira nek adewe kompak, tak kira nek adewe sehati. Ngapain sehati kok sesama lelaki? No dong. Wih deh. No dong. Nek berarti nek awakmu sehati karo bojoku no. Oh, karo wong wedok. Aku iki wong lanang sing jujur-jujure wong lanang, Mas. Alah. Aku wong lanang ora tau ngapusi, ora tau piye-piye. Alah dagelan. Lho. Lambene kaya ngono kuwi esuk enek dagelan muni ngono kuwi isuke lambene iso kreminen lho. Dagelan ngendi kuwi tak tekokane? Dagelan Nganjuk kene. Lho Nganjuk wong omahku Prodadi Mas, aman aku. Piye? Berarti nek sehati moh karo wong lanang, karo wong wedok. Oh, berarti iki sinden-sinden iki sehati kabeh. Nah. Piye nek karo bojomu ayu ndi? Sindenku karo bojomu. Alah jauh to Mas, bojoku kok padakno sinden-sinden. Alah kowe iki ngenyek aku kowe iki. Lho nyepelekke sinden plat AG Asta Brata Group. Iki pilihan kabeh. Cantik kabeh, swara oke, ya toh, joget ya oke. Lah nek karo bojoku ya kadohan. Bojomu ya iso nyuwara, iso nembang, iso joget. Lho, padake wong bisu piye? Nyuwara ya iso ah. Nembang nyinden ngono ki ya. Lho nek nembang nyinden urung karuan, penting nyuwarane iso. Lah nek ngene wong wagian ya iso. Lah tekokmu ya ngono kok iso. Ki sinden ki lho pirang-pirang deleken. Weh, ki piye luar biasa to. Wedok kabeh, Mas. Lho wedok kabeh no iso. Apa iya? Heeh. Wedok kabeh. Kok keteke ora percaya ngono to? Masalahnya asli ambe ora asli beda, Mas. Apa ana titikane? Enek. Piye-piye upamane? Tuladane jenengan tuku HP ya. HP. Oh sendal wis sendal. Sendal. Sendal kae nek asli karo palsu. Nek sing palsu mesti entuk dijajal. Nek palsu entuk dijajal. Jajal sik gak apa-apa, Mas, wong yo barang palsu. Oh, Ning nek iya. asli jek segelan, ora entuk dijajal, Mas, wong barang ori. Sisan dituku. Sisan dituku. Kuwi sandal. Sandal. Lah sinden iki asli apa ora asli? Ayo. Ayo pilih ndi? Asli wedok no. Ya urung tau jajal e. Maksudnya iki dijajal suarane. Ngono lho, pikiranmu konotasimu reget kotor ngeres kamu itu. Kowe iki tidak menyamakan dengan aku. Aku ki pemuda ya to urung rabi Joko. Urung kambon wedokan Joko ting ting. Kok iso kowe iki ngrembug sinden dijajali iki piye maksudmu? Konotasimu negatif iki ditonton anak-anak, ditonton live streaming banyak-banyak orang. Oh? Banyak-banyak apa orang-orang? Kowe iki aja mulek kok, Mas. Maksudnya orang banyak. Oh, banyak ya banyak, orang ya orang. Orang-orang ngono wae lho. Orang-orang. Lah. Lah konotasimu jangan negatif. Lah yo gini kok yo ngerti nek tak jajal suarane. Lah mbok pikir apa sing mbok jajal? Ya kono aneh. Lho ngono kuwi to, sing ngeres aku apa kono? Aku iso kejeglong ya. Mula to, Mas, nek ning omah ki aja sok seneng ning kamar dhewean. Wong lanang angger suwe ning kamar dhewean mesti tontonane elik ya, Mas. Apa? Ya mbuh aku gak ngerti. Aku kan gak kulino ning kamar suwe, Mas. Iya. Upama sinden semene kae sing mbok pilih endi? Seleramu, karaktermu, kriteriamu seorang wanita sinden iki mbok pilih sing endi? Upama mobil, Mas. Ah, mobil. Aku mesti pilih mobil sing keluaran tuwa, antik, berkelas, berpengalaman. Oh, antik, berkelas, berpengalaman. Ora enek sing ngedol anyar. Ora enek, aku pilih sing tuwa. Regane mesti larang. Ya murah, Mas, mobil tuwek kok. Oh. Upamane sinden sing mbok pilih mesti ndi? Sing tuwek. Ah. Pengalamane hebat kae. Hah, sing? Sing tuwek. Sing tuwek kok ketoke suaramu ora patek banter, ora patek yakin. Sing tuwek ngono tok. Aku pengen muni banter ngono, aku muni tuwek banter kono krungu ndak malah kono gelo atine. Tak daraki tuwek. Heeh. Kowe dadi seleramu malah sing pojok ngono kuwi. Iya. Lho ibarat motor kan pengalamane akeh to, Mas. Tau nabrak, Bu. Tau jegur lho. Tau jegur kalenan. Lho saurana tandaan mikmu bubar. Modar kowe. Sik, Mas, bingung aku. Ayo, piye, Bu? Kowe dikira tau pripun? Kowe dilokne tau nabrak buk, nabrak wit, nabrak sekolahan. Kejegur kalenan. Kejegur kalenan. Menurut pendapatmu piye, Bu Par? Nek iso nabrak garenge kuwi. Jenengan nabrak kula? Nggih. Ya ora iso. Iso wong aku kendaraan molen kok. Sadurunge nabrak kan aku endo. Oh, endo dinggati, Bu. Dinggati. Ya panggah tak parani. Iya. Panggah digodak. Ngene iki lho sing mari kejegur kalenan. Oh. Enek mobil ape nabrak aku wis endo lah kok diparani iki. Ora jegur kalenan.